Tak mengirimna tuh. Kok ngaji dhisik ning kene ya. Mung jikokne salin Mbak Nurul wisan. Ya, tak mengi. Didongakne buke. Bu Paisane ndi? Kuburan to. Makan tenang ombak. Mambingi parane omplek. Tenang ombak. Piye? Tenang ombak. Tenang. Sak mengi to. Aku Mas Tapo ngandani itu di rungokne. Nanti kalung kok kalung. Apa? Kalung. Kalung di omah Mak Rim. Nek omah tak simpen kalunge. Tak nggih kalungku situ. Yo tak terne ya. Terne. Mau kae kalunge. Aku ngandani. Awak wis penak boyoke mari. Mari tempane cara kesemoga. Wah, langsung iso munggah. Cara kesemoga. Mari boyoke. Wis ra keju. Aja tempane cara semadi. Lek ndik iki boyok kaya apa? Ada. Kayak pedho. Tempane cara semadi. Tumpakne truk. Tak ajak oleh numpak truk janjine didongakne Bu Ese. Dadi ngene Mak Supre ning kene karo Ike Mas. Mas apa? Messi. Karo Mas Mesji. Enggak oleh nakal ini diomongi manut. Nanti kalungku malim. Malim, kurane malim. Kalung ya. Memang tak singgah nih. Lah ndik mau pedhot nih, mau culi terus tak singgahne ning kono. Ya. Krungu to. Jadi engko bar magrib wayahe tahlil berdoa Ibu Paisah didongakne. Muga-muga diampuni dosa-dosane. Ya padha ngodalane jembar kubure. Amin. Piye lah amin. Amin. Swarga panggonipun. Amin ya robbal. Amin. Manut ta Mas Tapo? Manut. Manut tenan. Golek manut tak jak tuku bekecot. Ya. Nek Tulung Agung. Oke? Ada bekecot. Urutan guluku. Apa? Urutan guluku. Yo alok pijet lho. Duduk kono lek nyanu. Njaluk pijet no gayane mlayu-mlayu ora adus ya. Ini kuliner ya tadi. Tapi genti-genten araku. Aku kalau mijeti kene aku ya pokoke enak kadang. Mijeti sirahku ya. Tenut-tenut Urutan guluku. Wis paham ta, Bang? Wis ana kecang bayam. Jangan apa bayam. Maklim. Kok makrim lho? Yesuk ngono makrim berdoa sik niki kene dongakne Bu Paisah. Urung oleh ngono makrim, oke? Manut. Nah ngono pinter ngono. Gak oleh yo sik njaluk es. Apa pengen ke? Apa pengen? Aja sik liyane. Gak oleh. Ayo, Ji. Ayo.